Aku iki kadang heran, lah arek lanang ado suwe iku lha apa ae sih ning jeding. Ada yang mikir paling sik luluran, tapi raine ya pancet rembes ae lho ya. Lek diomong sik sikatan suwe, tapi yo untune pancet ngidal ae ra mari-mari. Tapi aneh lho ya, kono iku seakan dadi duta sabun sedunia. Lah ate ra dadi duta sabun piye? Rong dino sisan iki mesti tuku sabun lho. Gawe apa ae lho ya? Mosok mendino ate nyabun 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 nyabun. Ora resik tapi yo nyenyek ndokmu lek mendino ngono. Tak duduhi, iki ceritane wong ra duwe isin. Nyuling fales tapi pedene ra umum tenan. Ngomong maneh, ra swampluk raimu. Kene tak ajari nyuling yang baik dan benar. Apa ki? Jane nyuling apa dikokop toh? Lah kok sak gidal-gidale kelet kabeh.